Hebat, hebat, hebat. Pak De, aku anake sapa? Monggo Mbak Pri, Mbak Mimi, jumeneng. Ibu. saiki wis ora ono. Saben dina uripku tansah nelongso. Pak De, aku putune sapa? Wis gedhe. Aku wis gedhe. Besok melu sapa? Bapak Ibu. Bapak Ibu saiki wis ora ono. Saben dina uripku tansah nelongso. Jeng Mbak Apri, Mbak Mimi. Jeng Mas Petro, Mas Dagang, Mas Gareng. Kasih semangat toh. Semangat. Harus semangat ya. Suwan wonten mriki lumantar penyanipun Mas Riyanto. Nggih. Lah iki MC hebat, laris Pranata Carma ya jos. Mbok nek tampa campur sari mbok milih campur sari sapa ya ora apa-apa Mas ana Puspita Laras ya ngedeke campur sari. Anak bangsa ya ngedeke campur sari. Sukipan musik ya campur sari. Ferdiska musik ya campur sari. Putra Peda ya campur sari. Sak sung ya campur sari. Sak sung iki apa guys dicopot ya kok ora tahu. Sak sung iki apa? Ngene Mas anu. Sapa? Mas Lukito, campur sari sak sung ngene Mas Lukito. Campur sari Mas Oh, Lukito. Lukito, ngerti sampeyan ra krungu kabar to? Pripun? Bangkrut ngono kok. Ayo, saksaso ayo. Nggih, wah hebat-hebat ya, Mbak. Nggih. Ora nger kanca-kanca niku le nyambut gawe diparingi lancar, gangsal pun nderek bingah. Nah, nek awake dhewe laris terus kancane ora nyambut gawe niku ten rasa atine nggih koyo nggih. Betul. Nggih ta rasane nek mlaku bareng-bareng penak. Penak. Repot tulung repot niku mesti njuk tulung kanca. Nah. Mergo menungsanku ora mungkin iso nyambut gawe dhewe. Nah, ndi sing repot? Nah, tupinantu ruk sinaruk. Nah. Ji pinuji. Ruk sinaruk ya. Ruk asine ruk sinaruk. Nggih. Rok sinar kok rok sinaruk. Keparengipun Mas Petro Mas Gareng Mas. Nggih dalu menika ugi anu matur nuwun kalian Sanggar Cemara. Sanggar Cemara nggih. Wareng live streaming. Mula sakniki ngeten, Mbak. Tantangan sebagai seniman niku nggih ngeten iki. Nggih. Dipun live streaming ngeten iki. Mergo sing mirsani mriku wah ora mung Klaten. Nggih. Nggih. Sak donya. Kalimantan. Jadi seniman sak menika dituntut untuk kreatif. Betul. Selalu update ya no. Selalu update. Harus keren. Oh. Nggih, kula nuwun sewu. Cara niki wau budalan kula rak versi anyar iki wau. Oh, lah nggih kula. Oh, garapan anyar. Tadi saka kiwa saka tengen ngoten niku. Nggih. Ya bukaan ya gambiongan barang ya. Niku mula iki cara tiyang anu aja nganti apa monoton. Nggih. Ampun Monoton. Sesuk pembukaan limbuan sinden kabeh jaranan. Mboten napa-napa, tak tukokke jaran esuk. Kabeh ngempit jaran ngono. Ora elok. Iya. Wah, dene tenan kok. Cara wetanan nggih ngoten niku wis jaranan, wis apa senterewe. Nggih. Nggih. Keparengipun menapa menika? Nggih, kaya anu ya nika Mbak, kula kangen nika Mbak. Napa? Kangen suwe ra metu bajing loncat. Alah. Wah, pirang-pirang wayangan iki ruwah to. Dasare ya iku bergas-bergase. Lah nggih. Kula kok kangen ora anu ngetokke bajing loncat kok rumangsa piye ngono. Nggih. Pun pelok mawon bangane mengke. Pailek mawon. Bangane Jaipong Ludira Inggil.
Iya. Wah, nek Mas Bok iki jalan. Wonge tuwajuh nek pun sanggem niku ora Nggih. kok mecucu ora tau, ora Wah. tau komplain pripun-pripun. Ora tau komplain Padahal anak encengan. iki anteng. Anteng. Lho, gara apa dram-dramane ya bergas. Heeh. Gas. Wah. Bapak niku kan sering ngatak. Iya. Mbak Apri nyuwun bawanipun, Mbak. Langsung mawon to Mas Jalur. Kan? Langsung. Ayo mawon. dibawani pangkur tok. Oh, bawane pangkur. Pangkur sing biasa mawon. Iya. Nah, ya kula iki iki wae ora sing bawa Mbah Mimin wau sore wau. Oh, sore aku wis bawa kok. Ya, sakniki jenengan bawa pangkur. Mboten sah tekan Semarang. Nggih. Anjir. Enggak. Kangen kutan pau pama. Mong seliramu kang dadi telenging ngati. Apri iki apik, Mas. Nggih. Nek Mimin ki suarane arek ning Mimin ki iso seleh. Wah, Piye to nek saya lagi kaya ngapa mbok nyoba? semelah ngendi? Ayo nak. Ayo, semelehe. Wes lawas anggonku nunggu. Sliramu tansah Iya. leledo. Mbok umume, Mas. Nyepelekke lho, Lek. Oh, sing nyepelake ora mau sing ngendang, sing gender barang ya gawe-gawe kok. Jenengan iki piyayi anteng, piyayi waduh, ampun terkontaminasi. Kok iya kok anut kok dianut grubyuk Elaelu lho pian Pak Sigit. Lah iya to. Nek anut grubyuk Elaelu karo sing apik ra masalah, membawa kebecikan. Mbok nyun sewu to Mas Mbok Imu nek rusak-rusak dhewe rasa jak kancane ngono lho. Wah. Nek bawa niki reptane sapa to? Nek langgamin ra kleru reptane Pak Mantos. Dhisik dinyanyekke karo Mbak Evi Tamala. Langgam apa? Kangen. Kangen niki riyen-riyen kalanganipun Mbak Evi Tamala. Dados pancen caranipun Pak Mantos untuk mendobrak kancah nasional. Nggih. Mereka kanthi merekrut menggait artis-artis nasional. Wah. Kaya gethuk niku nyanyi pertama Mbak Nur Afni Oktavia. Getok niku. Gethuk nggih. Wah. Nah, perkara nyun sewu Mbak Evi Tamala nyanyi lafale mboten pleng Jawa ning nyatane saged mengangkat satemah campur sari menjadi mendunia. Wah, Ngaten. hebat. Tepuk tangan kagem Mbak Mimin para lenggah. Wah, jangan. Wah, ternyata ya anu ya Mbak Apri. Nggih. Mereka IQ-ne Mbak Mimin niku wawasannya luas ya. Meletik ngoten. Heeh. Kados anu Mas Didi Kempot. Hah? Dulu juga ke Jakarta, Wah. pakai bahasa ini. Kamu datang modal dengkul sama kumis. Lah niku rak ya Mas Didi Kempot nih, dengan bahasa Indonesia. Akhirnya setelah up terus stasiun balapan. Anak bangsa campur sari anak bangsa. Arep dompleng Mimi Nonggo iki. Lah iya, kok ora jenengku gur kedok tok adol aku bareng laris kok ninggalke. Bareng laris kundang arep ninggalke aku. Ora tau dijak ta sampeyan? Blas. Pokoknya penyanyi ini karepe dibribek ya aku nyun sewu tapi ya wegah. Jak pisane ganti warnane Batal. Batal jebule oh alah ra umume. Campur sarine lanjut aku kok Batal. Mesti ya disusupi kono no aja jak kae ngono. Lah kok kono ki wis dipanjeri ki? Lanjut kok. Batal kok kurang last minute. Oh alah. Untung tabungan kuwi cek double-double. Wah. Ayo nak. ngelingana rikala tinoke pungkar. Nek Mbak Apri iki nuwun sewu, Mbak. Nggih. Jenengan iki nek karo timbul itu pundi ta? Nggih, Sepo Mas Timbul. Oh, Sepo Mas Timbul. Nggih. Oh, nggih. Nek Mbah Mimin karo timbul? Oh, Sepo Mas Timbul. Wong ponuwanen kabeh. Mas Timbul ki jane manis ya. Ini kok rumah sapu saiki kok tertekan
tekan ngono iki apa? Apa ada rasa trauma ngono ya, Le? Apa perlu mbok terapi dadi? Apa kudu tak telateni? Ya iya. Wong tresnae mergo engko paribasan kaya kenyamanan alon-alon. Bengi iki deknen kan macak dadi ketua. Ketua. Oh. Seragame beda dhewe kok. Lah niki mau kan seragam ora gelem kok, Mbak. Oh. Nggih, wah seragam lho. Wah, ora, Dik. Nah iya, jare gawan ngorjen Ferdiska kok. Ning ya aku sen lho, Mas Timbul saiki apa gelem srawung karo kanca-kanca. Gek sedelo karo ya. Gek piye enggak apa jenenge saiki srawung. Iya. Kan wong arepmu ni saiki waras seneh ngono kok. Maksudnya kan yo ngene iki lho. Ngene iki ya obat lho Mas, terapi lho, ketemu kanca seneng ngekek-ngekek gojekan. Kadang kula aku nek mewe boem iki ora kok sengit ora. Ketang tresnane, carane penyampaiane ngono. Soal aku ngerti nek Mas boem iki wonge ora segetan aten. Akhirnya ora becik. Ha iya. Nggih, nek anu Mbak Nun Sewu. Nek ngrembug Timbul Nun Sewu bareng tak tonton-tonton iki sampeyan ra ngerti to? Pripun? Timbul iki menang-menengi HP niki isine fotone sapa? Sinten? Fotone Mbak Nina, pirang-pirang kae HP-ne. Oh. Mula kae, wo, mbok yo dibuka, dibuktekke. Ya Mas Timbul nek babakan ayu ki Mbak Nina ya ayu. Nek tetenani kowe bakal ya ora kopen. Ono guru-guru senenge dhewe kok. Aja-aja malah mau ngarep rekoso ngono lho. Ayo. Walah bareng buka HP-ne kok. Oh, alah. Oh, Pak Desi nggih HP-ne kebak fotone Mbak Ruby. Ayo. Sapa? Kakek Sugiono ta? Kakeke. Oh, kakek iya. Mangga. Angga. Sliramu nate ngendika. Menika nggih matur nuwun Mbak dipun berkahi kalian lik kula ingkang asta bonang. Oh. Arep sapa? Lek jedit. Aduh piyayi longgar. Piyayi enteng. Lik mangkat siap. Wah, tujune srawung aku. Mas nyedit to. Ha Sok ketemu tanggal pira karo Mas nyedit yo. Suwe. Tidak suwe kas. Iya. Enggak. Tresna lahir terus Mangga, yo bajeng loncat. Mangga. Mangga, Mas Gunadi, ayo Mas, mangga. Yuk. Mangga.
sumenggaaken Puspita Wano. Bajing terima kasih matur nuwun. Nggih, mrika wonten awala, Mbak. Injih. Nyuwun setunggal Grajakan Banyuwangi kalian sambel kemangi. Kalian gelang alit. Wah, nggih. Grajakan Banyuwangi, gelang alit, sambel kemangi. Wah, jaipong kabeh. Ya mudeng, lenyon kok ya mudeng nek len jaipong ki gantas ya ini. Ayo. Ya anu Mbak Sintia ya, mangga Mbak Sintia ya, Mbak. Lilir, Mbak. Yo najake Mas Ferdi. Ya. Ya Mas Ferdi. Nggih, ayo engko sing jaipong ndak mumet. Wah, jenengan dangu mboten pinanggih Mas Kentung pripun, Mbak? Oh, tambah seger. Tambah ganteng. Tambah ganteng Jan. Diagangang. Wah, iya. Aku lho ki mau ngarep apa Pambagio Arjo kok ora. Ayo, pae sumpahku sesuk Mas Kentung ngerabi aku sing nganu kok. Pambagio Arjo. Sukipan lho pun siap. Wah, siap. Ayo. Aku tak omong tamu ra apa-apa le, nek pancen gak anu ketua nek nganggo mimin aku tak omong tamu. Ya aja tunggu beras no. Ayo. Anu jeng tahun ngarep manganu Mbak Mang Bunderi, Mbak. Tanggal enten. Tahun ngajeng menika rencana timbul lajeng rabi. Amin. Alhamdulillah. Apa jawab Mbak Nina kok Dewi? Malah Mbak Nina sih, durung ketok dina kene Mbak Nina malah wis Apa dijawab. dijawab? Mbak Nina niku di-booking punan. Wis di-booking. Oke. Ayo. Anu, Dek wingi lak teng Semarang anu Mbak Nina Den tahun ngajeng anu nggih. Tenggen kula sambatan. Oh nggih Mas. Ayo. Ayo. Oce, Mas Timbuli gak bagus lho manis lho kok do. Nyepelek. Kok do nyepelekke mbok ya ora ngono-ngono banget. Kamu nek karo jaipong aduh. Nah, do ngelelek aku ora apa-apa nek Mas Timbuli aja. Bagus-bagus kok karo wong wedok ya wedi to, Mas. Wis karo Lik Min ae malah. Ayo. Mbak Sintia lagunya apa? Monggo terserah. Dangdut. Oh iya. Lanjut Mbak Sintia. Ayo. Napa Sumanding napa? Sumanding. Ya dangdut. Ayo. Sumanding. Ayo terus untuk Mas Rianto. Para keluarga. Pak Desoiran Putra Wayah. Ayo. Rencang-rencang yoga katuran istirahat rumiyin. Matur nuwun. Kena nggo jampi saya. Ya niki duet Pak Dalang. Oh nggih, sinten?
Kali Mas Oleh Gurit. Mas Gurit. Oke. Ya, iya. Ayo Le, Gurit. Iya. Mbok sekali-sekali karo Pak Saji ngono. Alah mbok nggih. Mbak Janku nek ngringgit kula digawan kotak dipajang ten mriki ngoten to. Jan. Dadi Jane ya patut lho. patut. Umume len mepet debok ki nggo kembangan. Kok kowe kok kembang bangke ning ngono ki. Bunga rafflesia. Wah. Wah ning kaya anu kaya bujalu tenan nang ngono. Bujalu. Bujalu. Jaluwuk. Bujalu. Bujalu aluse kaya ngopo kok. Ponakane kaya ora tiru aku ya. Lah, Aluse ra umum. Tujune mboten. Kula Mang Mas anu garwane jan kan gorenge kula gereh layur. Oh, Tak siap. wati kula pendet. Oh, siap. Di Nah, acara Mas niki Boy. ngeten. Niki terus terang mawon. Nggih. Niku usuk kemis niku rak critane ajeng anu. Napa slametan. Nggih. Nggih nylameti gamelan, nylameti napa-napa, Nggih. karo nylameti kanca-kanca niku nyedok ngantuk-ngantuk gerang ngantuk. Niku rencana ajeng kondangan. Nggih. Lah ni mila nuwun sewu. Wiwit dinten menika dalu menika umpama bayarane ora komplit ki ya idep-idep murun slametan doan. Lah ki demi kebaikan. Kula tak mboten mawon. Kok mboten mawon. Di acara teng Mas Boim nika kan kula mboten kopen to nika. Heeh. Mangan kula mboten kopen terus kula kan kopene maem digorenge gereh layur teng nika malah. Zaman Mas Dwi digawe kan. Nggih, kelepian saat atas bintang tamu kok kelepian. Bintang Yo tamu ki prioritas. sing Pak. isin kak yo aku ngatasi Mas Boim digawe kok nganti sak. Lah iya, nek ngantek kula kuar-kuar. Nggih. Nek ngantek kula jlomprok iku kula juga iso nyimpen wadi. Oh, Oh, lah, mung sak tanganku ndak ndarani pripun. Kula Nggih gitu. matur nuwun. Nggih. Jenengan ora ngundang-undange wirange kakangku Kula matur kula nuwun lho. tutup kok ya ngopo. Kudu ditutupi lho. Ya ning kita ditutupi didandani ya ora angel banget kok. Angel, iya. Di Pancen pikirane iki mbuh. rekae catering Ah. men ora ngrekasake tangga paru. Nggih. Ning ngepres. Lah kula Lah iki lho bingung. ngrawongke wong 500 kok. Heeh. Pesene 300 lah. Ya nek engko sekalian nek ora lah nek jelas sekalian kabeh ra ya. Lah kok sampean ra ngerti to? Mas Gunadi anu teko karo bojone iki lho. Aduh Gunadi karo bojone. Ya kudune ya seneng. Kudune ra yo seneng. Seneng nek perlu garwa putra diajak. Iya. Ayo. Ayo. Mangga, ayo. Mangga napa, Mbak? Lagunya apa mas? Nges Sumanding. Oh, Sumanding. Ah iya. Iya. Oke, siap. Jeng kempis kula teri, Dik. Ayo. Mangga, ayo. Go.
tanding Mbak Setia melawan Mas Gurit. Wah, jan Suatane jos iki Mas Gurit. wah, Alus piyaine. Yaine alus, Yutun. gede dhuwur. Anjing jan. Dasare niki mapan sasi sura, Mbak. Nggih. Mas sasi sing kena becik kanggo tirakatan. Tirakatan pungon nggih. Nah, nek gelem ayo Puspita Laras yo tirakatan bareng-bareng yo. Nanti. Ayo ning Parangkusumo yo siap. Ayo jane bareng-bareng karo sinden barang ngono yo ora apa-apa. Ayo ngendi adus ning anu ning ngendi ning Parangkusumo. Ayo. Yo apik-apik. Teng Parangkusumo kalih golek-golek. Golek wangsit lho Mas. Ya. Golek berkah lho. Meeting tanggal 16 tutupan surat. Tanggal pinten? 16. 16. Niki Juni. Oh, Juli. Li. Li nggih tutupan suran. Oh, tutupan surat. Nggih, siap. Monggo ngancani aku ya ra Ingkang apa-apa. ngasta Pak BG. Oh, wonten mriko? Nggih. Kali jenengan? Inggih. Wah. Siap. Ayo, ya. Yen Puspita Laras gelem ana wong Parangkusumo bareng-bareng ningali wayang, tak sewake sepur mini. Ayo. Tekan ngomah boyoke kumat. Ayo Mbak Mulat yo. Oke, yo cepet. Mas Bu Mulat. Yuk. Lagunya apa, Mbak? Yen Kasetian Jati. Kasetian Jati. Iya. Ya, oke. Iki Ya, duete siap. Eh? kali Mas Ramadan napa? Oh, Oh, Mas anu. Mangga, sinten? Nah, ya. Mas Gurit. Sulit. Oh, iya, oh, Mas Gurit neh. Ya. Ayo mau Mas Romat wis palaran. Iya. Iya. Yo Kasetian Jati Mas Perdi. Iya, panen seperti tadi malam jam 3 ya. Iya. Wah, jan. Ayo, maka ayo, oke. Kasetian Jati. Yo.
Yo Mbak Nina yo. Yo Mbak Nina yo. Niki ada permintaan Nirmala dan lagu Dumes. Ya, saka Mbak Winarsih putra Pak De Soiran. Ya, Nirmala sih ya Mbak. Nggih. Nirmala engko Dumes biareng-biareng. Nah iya. Dan Mas Ferdi siap? Oke. Oke. Iya. Engko bengi ya engko urgent ora. Kasihan deh lho. Untuk nanti malam ditilak sik. Golek sik enom teng mriko. Ya. Golek le enom jare. Golek le bathuke ra jembar. Hei. Ayo. Ayo nek sone katut ra. Ayo katut waluya kok. Ayo mumbengi bar cari perhatian. Wah, cari ngadegi ngopo ya. Wong salon ora apa-apa kok diingak-inguk ae jebule. Oh, alah le. Iya. Ayo. Yo, mangga. Oke, ayolah dibengongke malah. Yuk, Nirmala. Yuk, Mas Boy beri Mas.
mangga Mbak. Ayo. Mangga. Dumes. Yo Dumas, permintaan dari Mbak Winarsih. Ya. Oke. Yo Mbak Cynthia, Mbak Mulat. Mangga. Duh, Mas. Mangga Mbak Tia. Iya. Nah iya. Tapi ayo putri iki nek mangke gaweane akeh. Oh. Jenengan iku mboten ngrasake dadi wong wedok. Ah. Kowe mung turu-turu wae. Ya. Tak kula wangi, Mbak. Lah nggih. Ah iya. Sinden ki nek arep turu kok ya reko-rekone anu eneng, reko-reko dolan nang tak apine keplek. Iya. Tidaknan wayangan yo bengi. Lah nek mending niku, Mbak Apri. Pripun? Enek lho. Kanca penabuh. Dingklik ngerti ku ngantuk. Ah jebule mah nyetel apa kae? Oh. Tekone Lukita kuwi. Wah jan perniran wayang kok dingklik ngerti ku ngantuk. Pak Lukito. Guru lho. Pak Guru. Pantes tinular di Sudarsono. Ngono ya ngene mbok sing primpen. Nah, Ngono dorongan hidup kok, Mbak. nah, mbok ya sing nglentem kuwi di-download. Download. Yo, Dumes yo, mangga. Ayo Mas Perdalu. Ayo.